kayaknya yang bile cilik kok puter semua ra cukup. Yo kadang yo kena dudu apa dudu sopire pimpinan ya. Tak apa nih cerai itu, kau ki wong duwur. Tetap. Ya no mbak mbak kayak saya tabrak ya. Kayak gitu. Nah. Iya. Yo no pajero anu. Ya tak boleh kok sing dikontak aku toh. Oh, sik diilangi panas ngene iki, Dik. Kowe iki tak rasa-rasa iki yo nggih mobil kok kaya berangkat wae. Kaya wong susah tuku freon ra kuat.